Mobile panjenengan monggo badhe ngersake tembang napa? Ngeten lho Mas Brotin. Lagune napa monggo? Puspitanala. Oh, Puspitanala. Peng krungu rek. Ihi ihi. Puspitanala. Iya, wis aku ora ngomong, wis kleru pake muring-muring. Dia. Omong kan dan ditabuh Puspitanala. Beh, lho masuk dhewe iki wis siap. Ngapunten Ndarayu ngapunten. Aja mirang-mirang. Wah, tabuh. Mboten kula mboten wantun. Ya. Surya Buana. Yo. Indonesia akor sarnya sekrijo ada Arolin R Jodong Surya Dek Matur thank you. Tak
Sonia Buana, ada Karoli. Ada Om Bambang. Oke, happy wedding Mbak Eka dan juga Mas Doni. Sama Wak. Matur nuwun Mak Pri. Yo. Goyang Karoli. Eh, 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 Sungguh bergoyang dong. Ayo. Ayo deh, ayo deh, ayo deh. Soko, soko ala. Soko, soko ala. Soko, soko ala. Pas nangis neh.